Wa ramadhanu lan utawi lapad Ramadan ismun iku aran li syahril ma'rufi kadue bulan kang den kinawruhi ayatasi'i suhuril arabiyati tegese kang sanga saking bulan bangsa Arabiyah Hijriyah wa huwa lan utawi ieu lapad Ramadan mustaqun iku kang den mustaq min Ramadhi saking lapad Ramadhi ai sidatil hari tegese kang banget panas yuqalu dan ucapaken apa lapad romidayar madu Ramadan layan soripu orang narima katasrib ieu lapad Ramadan lil alamiyati karena alamiyah wa ziyadatul alifilan wuwuhe alif wa nunilan nun wallahu a'lam bishawab.